Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama ingkang kawula mboten saged sebat setunggal suhu setunggalipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten pangarsanipun para sesepuh, bini sepuh, jamaah pengaosan wonten ing wekdal sonten punika ingkang tansah kawula hormati ugi ingkang tansah kawula mulyakaken. Mboten kasupen ugi wonten pangarsanipun Bapak Kepala Dusun ingkang tansah kawula hormati. Mboten kasupen ugi wonten pangarsanipun Bapak Babinsar ingkang tansah kawula hormati. Wonten pangarsanipun sedaya pemuda maupun pemudi wonten Dusun Jurang ingkang tansah kawula bangga-banggakan. Mboten kasupen ugi sedaya tokoh agami, sedaya tokoh masyarakat wonten ing Dusun Jurang mriki ingkang rawuh, ingkang hadir ing menika majelis pengaosan ingkang tansah kawula mulyakaken. Langkung-langkung wonten pangarsanipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Muhammad Imam Salim ingkang saking Mbojo Kendal ingkang tansah kawula cadhang-cadhang berkah sumawadatul hasanahipun. Mboten kasupen ugi wonten pangarsanipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Muhammad Najib Taslim sinaosa sakmenika dereng rawuh ingkang tansah kawula cadhang-cadhang doaipun ingkang tansah kawula hormati ingkang tansah kawula ta'zimi. Ingkang sepindah tiyang kawula ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karahmatan, taufik lan hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga ing wekdal sonten punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal ing menika majelis pengaosan kanthi mboten manggihi alangan setunggal punapa-punapa pramila kita ikraraken kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Saterasipun selawat sarta salam mugi tetep kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun awit syafaat dunya antos dumugi akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan ingkang tansah kawula mulyakaken ugi ingkang tansah kawula hormati, ing mriki tiyang kawula minangkani mewakili sedaya warga masyarakat Dusun Jurang lan sedaya pemuda pemudi atau wontenipun acara pengaosan dalam rangka Maulid Nabi, tiyang kawula minangkani mewakili mboten saged paring papan pilenggahan ingkang trapsila namung mekanten kawontenanipun saking menika tiyang kawula minangka mewakili saking sedaya warga utawi sedaya pemuda-pemudi Dusun Jurang tansah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saking kawula minangkani mewakili sedaya warga masyarakat Dusun Jurang pun saged matur ingkang kathah-kathah. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula paling banter tak dongake muga-muga akeh duwite. Sehat awake. Mandi dongane. Kabul panyuwune. Rampung cicilane. Lunas utangi. Kita akeh utangi. Tak dongake sing jomblo muga-muga entuk jodone. Serando ketemu duda. Sing Joko nek pengen cepet sugih untuk rondo sing paling tua. Buat ram ini kan. Moga-moga tambah selamete, amin Allahumma. Tambah barokai, amin Allahumma. Tambah istiqomai, amin Allahumma. Tambah suksesi, amin Allahumma. Sing ora jam salam, moga-moga tambah anake, amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu alayya haitsuma kunta inni hadirin bidu'aikum. Sallu ayo padha maca selawat sapa sira kabeh alayya ing atase sun kanjeng Nabi haitsuma kunta dimanapun kita berada. Ini setune ingsun kanjeng Nabi iku hadirin wong kang teko bidu'aikum kanthi gawa doa kula jenengan. Bapak Ibu niki hormat maulid sadaripun kula matur ikang kalantur kula cek uluk salam kalian kanjeng Nabi purun. Saestu purun. Bagi uluk salam kalian kanjeng Nabi nek wis uluk salam muga-muga dipun temoni. Sebab kanjeng Nabi niku nek diuluki salam rawuh. Ini hadirun ingsun teko bidu'aikum gawa doa kula jenengan sedaya. Nek wis ditemoni banjur disuguhi purun. Nek wis disuguhi terus mangke wangsul diberkati purun. Lho niki kula critakake jeneng Nabi kok jenengan gumuyu. Bu, niki mangke kula jek salam sing sampun nate dugi daleme Kanjeng Nabi ngacung. Alhamdulillah baik. Wonten malih, Mbak. Sing sampun nate dugi Raudhatun Nabi Madinatul Munawwarah ngacung sampun alhamdulillah. Muga-muga mabrur mabrurah. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Sing dereng ampun khawatir. Kula Januari nginjing mangkat, Pak. Saya programkan 1 tahun 2 kali. Kula pendet nginjing Januari, ongkose namung 26.500 naik pesawat yang besar kamote wong 550. Terbang langsung tanpa transit landing ten Medina. Nggih, hotelipun tidak jauh, namun 100 meter di Makkah yang Medina kurang 100 meter. Lah, kula pun seduluran kalian Pak Komandan Sulis, iki kula sedulur dangu, Bu. Kali Pak Sulis niki kula pun seduluran dangu, api-apian aten mawon, niki kula jenengan tak anggap sedulur kula. Purun, Bu. Sing penting sore niki gawa kakak KTP surat nikah cukup hanya bayar 6.500.000 Januari kula cek tekan Mekah Medina saestu cukup sore kali ini hanya bayar 6.500.000 sesuk Januari yakin tekan Mekah Medina lah sing 20 digenepi akhir November kok hahaha. Masa umroh kok 6.500.000 emangnya aku pacarmu apa piye? Aja golek sing murahan, nek murahan akhirnya tekan Mekah Madinah, ana ning gur Mekah Mekah. Nggih napa mboten? Ayo golek sing wajar mawon. Bu, kula aturi jumeneng mangke santawis uluk salam karo Kanjeng Nabi sing pon dugi mriku monggo dibayangke. Awake dhewe mepet Raudhatun Nabi, oleh nangis, oleh ngembong, oleh mewek. Sing dereng wis pokoke bayangi mawon. Nek sonten iki awake dhewe ketamunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab Bukhari Muslim kandha sallu alayya haitsuma kunta inni hadirun bidu'aikum Kanjeng Nabi mesti rawuh gawa doa kula jenengan sedaya. Amin Allahumma. Lah suguhane Kanjeng Nabi napa kopi mboten. Napa susu senes. Napa sate mboten. Suguhane Kanjeng Nabi niku syafaat ketenteman.
Jadi makin jenengan kula cek donga rasane kok ayem tentrem, berarti disuguh karo Kanjeng Nabi, terus ditemo ni, terus dioleh-oleh i oleh-oleh pitulungane Kanjeng Nabi. Purun nggih? Purun. Monggo sing do jago ngadet, sing wis ngadet kok malah jago. Lho niku kathah sing ngadet. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rasulullah ya sayyidi ya habiballah ya sayyidi ya Shafiullah ya Sayyidi ya Nurullah ya Sayyidi ya Rasulullah qad khalat hillati adrikna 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 ya Allah ya Rasulullah ya Rasul, engkau hadir di tengah-tengah kami ya Rasul, ya Rasul, kami tidak mampu menatap wajahmu ya Rasulullah, kami tidak mampu merasakan kehadiranmu ya Rasul, tapi saya yakin engkau pasti hadir dalam majelis yang kami bacakan selawat. Ya Rasul, mbok menawi jamaah kula niki wonten sing lara bajare pari tombo ya Rasulullah. Sing sakit pari sehat ya Rasul. Sing susah pari bunga ya Allah. Sing kangelan bajare gampelaken. Sing gek ruwet pancen udari. Sing gek bingung pari pancen pengarah ya Rasulullah. Iswak lana ya Rasul. Kula tebe sangi dalem panjenengan. Kula tebe sangi kehidupan panjenengan. Kula tebe sangi taun kehidupan panjenengan ya Rasulullah. Angin tetapi kula sambung selawat niki. Mugi panjenengan rawuh berkai nyafaati jamaah kula niki ya Rasulullah. Kundur dados ilmu ikang manfaat. Rizki sing barokah. Ati sing tumaknina. Keluarga ingkang sakinah. Mawaddah warahmah. Putra waya solilan solihah. Setiap keluarga ahli ibadah, putra solilan solihah. Dunga akan tiang sepah, ahli jamaah, ahli sodako, ahli Makkah wal Madinah, ahli ziarah tematipun radhatu Rasulillah wonten Madinatul Munawwarah. Ya Rasul, iswak lana ya Rasul, iswak lana ya Rasul, iswak lana ya Rasul. Tugaken ya Allah setiap jamaah kula ya Allah. Kabul ya Allah. Kabul ya Allah. Setiap hajat ingkang saleh kabul ya Allah. Cita-cita harapan kabul ya Allah. Kabul ya Allah. Ala ijabatil mas'ul bil wasilati rasul ya Allah. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سرنج آمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليذكره على دين كله ولو كره الجاهلون ولو كره المنافقون ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
lana biabadah wala rasulah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ahlil ardina wa ajri ya rabbi lutfakal khafiya wal muslimin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Hakim, lakad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil 'adzim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Amma ba'du, hadaratal kurama il a'izza wal julasa il fudola al afadil sahyaning para alim, para kiai, para sesepuh pinisepuh kasepuhan sahyaning para rawuh ingkang mengko ing dawuh pono ing pamawas lebdo ing kawruh agami ingkang rinten paretra ratri jungkung ibadah ngerso ilahi rabbi tan kendhat ana ing ati dongake kula dengan sami. Sing penting awake dhewe ngetut buri karo kiai awan ngasih bengi rinten paratra ratri suwun ke ngarso ilahi rabbi mugia pikantuk ilmu sing manfaati amin Allahumma, rizki sing barokai amin Allahumma, derajat sing pinuji amin Allahumma, bahagia suami istri, mulya putra putri, selamat seko alam surga, selamat seko donya niki ngasih tekan alam surgawi amin Allahumma. Senajan to para kiai ora dibayar pendak sasi nggih mboten, kadang-kadang tiang mriki nek sowan ora gawa gula karo kop, napa malih kok nyangking rot, kadang njaluk donga karo kiai disebuli gelas-gelas e digawa bak ngono lali ora ngamplop tiange gitu ki. Namun ikhlasipun para kiai noto ati noto lati noto pakerti cocokaken kali dawuh ilahi rabbi sabdanipun Kanjeng Nabi linangkung ngajining tanah Jawi lumantar seni sentuhan nurani mugia mangke saged nglampahi dadi wong sing aji. Mula ayo sergepo kumpul kiai padha mangkat ngaos ngono lho Bu, parani dalane angel ora karu-karuan, mungkin medhun nyibir dhewe ora dibasani Bu, ayo noto ati noto lati noto paker dikumpul karo kiai sing dibuka kitab suci mangke diatur kelumantar seni muga manfaat di barokah idrajate pinu ji tenebono tumindak ke ji selamat kesang tekan yang pati. Mula ayo padha ngaji awang dure iki kok iso rek os ngono pripun to Mbah. Alhamdulillah ngaji ngarah barang sing aji ngaos kundur ngaji tambah aos ngaten lho karepe. Mula nek kundur ngaji niku tambah aos amin Allahumma, amin Allahumma.
tambah yuswa tambah mulia cepat maran sing kuwasa sregep ngaji karo ulama patuh maran punggawa desa. Amin Allahumma. Tambah waktu tambah bermutu mari kawan mencari ilmu karang manggis tetap bersatu senajan toh wingi pemil pilkades wong lawane Pak Lurah karo Bu Lurah ya ayem lerakno lawane nggih pokoke nek menang ya Pak Lurah noblos nek kalah ya Bu Lurah ditoblos ngono wae lah lawane kula niku seneng nek ngeten iki nggih mboten wonten luka di antara kita. Amin Allahumma ya Robbal. Tambah sasi tambah aji manut dawuh ing ilahi monggo sregep nata ati selamat urip tekan surgawi. Sing nomor telu, sing nomor papat. Tambah umur tambah syukur monggo dulur pikir tafakur ayo sing akur karo sedulur Indonesia adil dan makmur. Sing nomor 5 tambah sepah ahli ibadah ahli jamaah sergap sodakoh tambah istiqomah khusnul khotimah sesok kumpul wonten ing jannah. Muga-muga sampeyan ketemu malih Mbah ya. Amin Allahumma ya Robbal. Tambah usia tambah dino mulya tambah waktu bermutu tambah sasi aji tambah umur syukur tambah sepali ibadah nikilah tandane yen awake dhewe ngaos sewau ngaji saiki ngaos. Mula cara ngajine tanah Jawa nggih ngeten iki. Arab ayo digarap, agama ayo diagem, budaya dibudi, budidayakan. Lho ngeten iki lho Bu, niki sing ngersake Gusti Allah. Wong kali mangkis kok ya gelem urunan. Nggih napa mboten? Mergo sing ngersake Gusti Allah. Biasane ladang kok ya saiki ya napa? Pengaji, pengajian. Sing biasane jenengan nanem sayuran, pala saat iki jagung ning lapangan. Biasane teng mriki napa teng kebon, Mak? Lho ini hari yang istimewa. Nggih napa mboten? Mula Gusti Allah nimbali wong karang manggis. Wong karang manggis, ya ayuhal putih niki. Oh, kali manggis. Saya tak waca manggis-manggis setok. Nek karang manggis bojo nggih. Nggih, kali manggis penduduknya manis-manis. Nggih, nek disugun sego langsung habis. Sing ora keduman snack akhire meringis. Lah snack cah loro kok snack telu. Kowe senek sapa kok senek operator? Nggih sampe. Ya Allah, Bu. Bu. Kali manggis. Ya ayyuhal mutasir, jenengan dikai akal ayo gawe mikir. Dikai ati ayo podo gawe zikir. Mereka wong kali manggis nek kakean pikir kok ora gelem mikir uripe kocar kacir tapi nek kakean mikir kok tanpa mikir suwi-suwi dadi ken milih kocar kacir apa kendir Bu mboten milih Mbak sing dipilih yo akal tetep iso ge mikir ati tetep kena gawe zikir cobi jere rasakno omongane kula jenengan gadah bocok gur pikir tok seminggu teng masjid bojo ora diobani, anak ora disekolahke, gawian ora ditandangi, pajak ora dibayar, entok ora dipakani, wedhus ora dirambani, lho kok malah dikir ten masjid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya latifi RCTI TPI bal-balan diri dan udud, sujud udud sujud. Kira-kira balik seminggu ibu nesu napa setuju? Setuju napa nesu? Kotar kacir. Lah kok sok mangsule kakang mikir kok tanpa pikir suwi-suwi uripe dadi kentir
kanca duwe ali-ali kok manastisi, sebelah duwe gelang kok semelang, tangga duwe kudu kok bingung, sebelah ngeduki unda kok kecewa, tangga tuku mobil kok gratil, sebelah ngeduku ceret ya mencret, sebelah tuku parabola ya ngeluh tukune parame karo panadol. Nggih mboten. Nek kakang pikir dhewe kok ora gelem mikir ya kocar, kacir nek kakang mikir kok ora gelem pikir ya suwi-suwi kan. Pir mulo sing seimbang ya pikir karo mikir. Contoh kanca duwe gelang duwe kalung duwe ali-ali jenengan pikir kam dalah gelang kalunge anyar to mak de heeh bare entuk warisan muni ngono lho jenengan syukur alhamdulillah bar syukur jenengan mikir mak de ana apa kula niku nginjing ajeng besaning bojo ngileh ya benak mboten benak mboten zikir alhamdulillah mikire ayo bareng setunggal kalih tiga nyileh nah penak napa mboten wala zikir karo mikir iya ayuhal mutasir kum fa'anzir warabbaka fakabir fasyabaka fatohir nek ngaji ni tanah Jawa karo jeng Sunan Kalijaga cekelno gelarno kelir kelir niku napa saka tembung hadir wong kali manggis ora iso muni hadir muni nekel kelir lah wong kok muni Ramadan mau dadi ramelan kok wong kok niat usoli fardho subhi rakaataini malih niat usoli fardho subhi roke ngatini iso muni ngono kon jaluk ngapura saya Robi palanggis Rabi niki wong kali manggis apun apun malah gawe apem nek pas poso nika nek ana mati dikirim nelung dina mitung dina matang puluh mesti ana jajan pasung fasaumun fasaumun malah dadi pasung mula mburi gelarno kelir ayo padha hadir Indonesia bisa merdeka mergo kon ngelir kon padha nglilir iskariman aumut syahidan urip kudu mulia bangunlah jiwanya bangunlah badannya untuk Indonesia raya gimana betul? Mula kelir lah wong ngaji niku ya kudu kelir bangunlah jiwanya jiwane kudu teko rogone ya kudu teko jenengan ngaji kok rogone kok teko jiwane kok lunga berarti ngantuk gimana betul? Nek ngantuk ngalah ngalamun jiwane teko rogone kok ning gogo berarti jenengan ngimpi ngalamun gini apa mboten mula ya kudu teko bangunlah jiwanya bangunlah badannya amin Allahumma ya robbal lah nek wis ana kelir mesti ana kayon kayon iku maksude urip wong Jawa kon muni hayun malah dadi kayon Sunan Geseng Cakrajaya ken dikir dene Mbah Sunan Kalijaga kon nunggone teken kon muni ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum palamune ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu karang ditekuni ya dadi wali geseng meniku wong Jawa mula niki diarani kelir terus ana sing arani kayon kelir karo kayon ora iso dipisah merga ini dua kata yang saling membutuhkan nek nglilir ya kudu urip nek urip ya kudu nglilir awo ngejek nglilir kok pakne ora urip mari mas lah kok selana ayo ngecek geger gini apa mbak baik kok gue apa cek kelingan tuh mbak Allah harus berai berang-berang puluh tahun kok cek kelingan mbak mbak mula anak-anak kelir ya kudu urip urip ya kudu sadar awang kali manggis kok urip kok sadar bahaya iso soming kok rono belok kiri terus belok kanan tekan tekan Bandungan, siapa sih muni Bandungan kayak juragane malahan. Apa masalah lama? Bu, ayo dikir, ayo mikir. Mula dalang saat dirungin nyeblok no kayon. Niki diubeng kewa. Orang no dalang kok begegek ini kira ano? Ngene kok kira ano? Mula kiki kudu muntir, kudu apa mikir karo kudu di dikir di wolak wali iki waya ketiga nandur apa nek wis nandur pasrah semoku kuwasa iki waya rendeng ku nandur apa niki wong kudu mikir wong mikir ya kudu dikir wong dikir ya kudu mikir
tapi niki muter aja kesuwen. Nek kesuwen iya isane kocar kacir karo kentir. Mula supaya ora kesuwen niki kudu cemeblok tende brok. Lha kok diarani debok niki Al-Qur'an lho, Mbak. Setiap waktu awak iki muni debok niku ora sadar. Inni wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard hanifan sing dedeg musliman sing pasrah buk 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 wong kene wis pasrah tiba buk napa ngadeg buk ye wong pasrah kok jemetenteng itu lho pasrah jenenge nek ana wong lanang digetak-getak karo sing wedok kok wis mabuk ning tembok kuwi berarti wis kalah aja mabuk-mabukso nggih mangan cepet mangan panji bo sego anakmu durung mangan. Akhirnya selanang stres tiba ning tembok jenenge pasrah. Mula dek niku yakin bab niku pasrah niki Al-Qur'an. Mula sedina sewengi awake dhewe kudu cemeblok. Aja gur muter tok. Nyambut gawe ya ora ana cukupe. Ngene mboten? Ngaji terus ya diomyang bojone. Jenenge ana mingguan mangkat Senin, mangkat Selasa, mangkat Rebo, mangkat Kamis, mangkat Jumat, mangkat Setu, mangkat Minggu, mangkat Senin, mangkat kumbane bojone ora dikumbayi, anake ora diopeni. Kira-kira diumyang mboten, Bu? Oh, myang. Kono mangan kiaimu kono. Yen apa mboten? Wela awake dhewe ya mikir karo dzikir. Ning nek kesuwen ya dadine kentir karo gocar, kacir. Mula ayo padha ndebok. Ndebok niku napa? Salat hanifah muslim. Lho, wali jeng Sunan Kalijaga lu bahasane halus. Ini wayang ceblokno teng debok kudu salat wong Jawa biyen ra sadar mergo nek wong biyen kok kon salat wegah wong Jawa luwih ampuh katimbang Islam. Islam teko ngajarke mikrot wong salat pinanggi kari Gusti Allah wong Jawa wis pinter ngrogo sukma ha wong sila mon sukmane iso metu nek sukmane ge nyolong jenenge ngepet nek sukmane gawe mateni wong jenenge nyantet nek sukmane ge nyenengi rondo jenenge me let lu wong Jawa niku lu pinter Islam teko wis nomor loro Pak akhire napa nganggo bahasa setempat ora hanifah musliman tapi konde buah kabeh wayang niku ceblokno ning debok mulane awake dhewe pengin ora kentir pengin ora kocar-kacir ayo padha debok waya subuh ayo ndep wangi to Mbak sing kompak waya subuh ayo zuhur asar aja lali waya maghrib ya kudu ndep waya isa jo keturon tetep ndep bok babok babok wae sampean kuwi mulakno kudu ndep debok. Lah nek wis tekan debok ngeten iki awake dhewe terus zikir karo mikir, ya mikir karo zikir. Mula jeneng Sunan Kalijaga niki ngedalke Al-Qur'an tapi dijawake. Hanjrah ingkang puspitarum kasiliring samirana ambre Raden Sai Sunan Kalijaga dakwani tanah Jawa lumantar budaya wong tanah Jawa tan kawo pindah agama kejaba saking pintere para wali songo terutama jeneng Sunan Kalijaga ngrasuk agama lumantar budaya sehingga wong Jawa ikhlas mlebu agama tanpa dipun rudha peksa akhire awake dhewe dadi mulya wong tanah Jawi tanpa kuwi pindah agami kejawi pinter-pintere para wali gawa agami lumantar seni sehingga awak di saged mukti saged aji mergo nderek para wali kraso agami ora kraso mlebu ning ati banjur dilampahi kanggo nata ati kanggo sok ben sangune mati sowan ngersani ilahi robbi mergo padha nderek wali amin Allahumma ya robbal Raden Sai Sunan Kalijaga lan para wali songo dakwah ning tanah Jawa lumantar budaya.
dalang jerah ingkang puspita rup kasiliring samirana ngarep cekal kelir buri nuduk gending gending niku digendah-gendahna supaya awak edhe padha eling sebab awak edhe niku gaweane lali lah nek lumantar gending niku supaya eling mula gending wayang ning tanah Jawa niku pun gending Islam Pak nggih gendinge pripun ding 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 nang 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 nung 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 dundak du ning Gusti Allah niku ning kene nggih Gusti Allah kene kene ayo ibadah kanthi bening pikirane sing bening contoh pikiran sing bening kaya panas ya kudu disyukuri aja muni-muni panas terus tandurane ora ada tukul kaya udan terus ya disyukuri nggih udan terus meme kumbah tak garing-garing ya aja nggih malah ana udan karo panas kok muni-muni ana udan kok ketek wewe ngombe awake kudu sing wening nang Gusti Allah niku sing wenang wenang napa kun fayakun mula ayo padha sembah yang atine sing tenang amin Allahumma ya robbal nun Gusti Allah sing dumunung ten mriki Gusti Allah niku dumunung ten atine awake dhewe amin Allahumma amin Allahumma ya robbal monggo Gus Bapunten Gus kula wonten nginggil. Kula jane wedi aja wonten dhuwur. Tapi nek kula medhun kok ya misake panitia wis nyewa panggung kaya ngene apike nggih. Kula jane ora wani lho tur ngarepe Pak Dan, Pak Polisi, Pak Lurah, kiai-kiai sepuh. Mboten apa-apa nggih. Nah, iki nek ora tak nggone misake panitia. Tur niki panggung niki nek ukuran pengajian terlalu tinggi Pak panitia. Nggih. Jadi karena nek ukuran pengajian apalagi audien utama itu kurang dari 3 meter jangan lebih tinggi daripada 1 meter niki aturan retorika jadi nek saged niku pala panggungin dek nggih terus mangke komunikasine penak nek wong dene mangke dalu kok ajeng cendol Dawet ora apa-apa mangke terus ke cendol Dawet lho cendol Dawet cendol Dawet cendol Mas cacang kok untuk borongannya sing bengi lho Mas durung sih dia, durung dia Masya Allah nek rembukan karo wedok mesti dinyang lho tenan wong wis digawe karo Pak Lurah wis sepakat kok jadi nyang tukang nyang oh kok ono sing nyang ya Allah dikene panitia oh kuwi Pak panitia kuwi sing nyang kuwi kok ya pinter nyang kok an wis sak pira Pak engko nek kirane cucuk ya ben pakaiane ganti wong niki bocah niki seragame kathah tapi nek sampeyan ora cucuk ora ana sing gawe Gojek ronani Semarang ya wis iki wae ra mang ganti ra mang adus ra mang ngising ra mang uyuh ra mang apa pokoke aku nek terus sawiran ya operator digaki cuma menengku disepatani sampean jari sapa apa masalah lama Muhammad nong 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 Gusti Allah niku dimunung nek cara ahli thariqah man arafa nafsah faqad arafa rabbah sapa wong kenal dirinya pada akan kenal Tuhannya lah demung niki merga napa istikharah Sunan Bonang Sunan Kalijaga nangis diprotes karo wong Jawa Gusti Allah kok ning kene Gusti Allah kok nang kono ki jane Gusti Allah ning dijeng Sunan akhire duwe guru Sunan Bonang sawanten kene Mbah Sunan Bonang kendamel demung ten pundi ten kecamatan Wonosalam ana desa jenengane demung dituthuk nung adanya diri ini bukti adanya Allah adanya alam ini bukti adanya Allah yang buta mata hatinya bu ana cayate ora iso mangan mripate ya weruh tapi kok ora ngeki berarti sing buta atine ana fakir miskin ora iso mangan ora iso nyandang padahal nggih dipakanan pirang-pirang pala pakak kentok berarti sing buta
atine. Mergo sing wuto atine ayo didandani karo kiai, cocokno kitab suci supaya dadi wong sing aji. Mula ayo padha ngaos karo kiai ora basa wae. Bu, ayo padha ngaji. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya. Pak, Mas, ana adzan karo suara HP sing dicekel apane, Mas? Oh, Bu. Ana adzan suara adzan muni karo adzan apa HP-ne muni sing dicekel rukun apa sing dicekel rukun apa HP? Delala sing adzan tuwai asar pisan. Ya Allah, HP ini kok muni. Sekian lama aku menunggu. Sinti ceker rukun apa HP, Bu? Jari Roma dikatakan yang tuli kesombongannya hingga matanya tiada melihat kebesaran Tuhan, hingga telinganya tiada mendengar ho suara azan ho ho ho. Ngombing Bu, dang tungter, ayo dang mlebu Islam kandi sempurna udkhulu fi silmika. Lha niki Al-Qur'an sedaya. Mulai saka kulit yo Al-Qur'an, saka kain yo Al-Qur'an, saka debok yo Al-Qur'an, saka gending yo Al-Qur'an, saka bin napa? Lampu nek wayangan apa? Bincong napa blincong? Ah, blincong. Niku yo Al-Qur'an. Nur faqon nur. Lha Al-Qur'an sedaya. Nggih, ngasih alat-alat niku lho saking Al-Qur'an sedaya. Niki nek cara nginjing kok Pak Lurah ajeng syukuran. Pun syukuran dereng, Bu. Sing periode iki ora sewingi. Dereng. Ah. Niki nek Pak Lurah kok ajeng syukuran, mangke gelar ringgit purwa komplit. Ana ngajine, ana penyanyine, ana campursarine, ana dangdutane, ana wayange komplit. Murah Pak Lurah. Nggih, murah-murah saestu. Nggih, wong iki cukup 750 kok. DP-ne. Kalau nembe nangani saking Tretep Temanggung dulu daerah kuasanya Komandan Suli sini nggih 5 item. Setu sore pengajian, malam Minggu punika wayangan sampai pagi, Minggu pagi wayangan, siangnya dangdutan, malam Senin wayangan sampai pagi. 5 item kalau hargai seduluran 50 juta. Loh, seduluran, Bu? Kok haha apa dikira larang? Nggih, niki rega seduluran niku 5 juta. Lho kula niku salah rembug, kula niku seduluran. Lah kok dina kok Mbah Kaji kok ten ngene kula? Gus, karang jenengan ya sedulur kula, niki kadosipun danane mboten nyandak. Lah disudha pinten Mbah? 45. Eh, lah karang sedulur ora iso meneh. Wong kula niku nek rembugan sedulur karo dhuwit ya abot. Nek aku abot sedulur kok, sedulur sing ngeki. Lah lah kok teko meneh lho Gus, dinyang meneh Gus. Ya Allah, subhanallah, dinyang meneh dadi 40. Aku ki bingung ki ngecake piye, tapi kalau bismillah wong kula niate sedulur wis 2 periode kula wayangan ten mriko. Lah termasuk ten mriki. Ten mriki niki cucuk lampahe Komandan Sulis. Nggih, Koramil saking Kaloran. Kula duwe sedulur ki tak kira mbelani kula lho, Bu. Lho kok malah kula dinyantek amek niku lho karo mandane. Ala Gus, promosi Gus. Jenengan ki sering liwat Kali Manggis, ngono ra kena dinyang sampean cegat lho malah muni ngono. Astagfirullah. Kula niku sore niki dinyantek-antekan saestu. Wis dinyantek-antekan engko bengi ana berkelanjutan Qasidah Kidung Karomah, wis ora nganggo kiai meneh. Lho karepe nek ngobengi ana kiai kan tok turan sithik-sithik jane. Ya Allah, muka-muka berkah min Allahumma ya Rabbal ya ayuhal mutasir. Ayo mikir, ayo dikir, cekena kelir, koncomburi nuduk gending judul lir ilir tandure we sumi lir. Muka-muka sumilir imani amin Allahumma, sumilir ibadai amin Allahumma, sumilir akhlaki amin Allahumma,
tak ijo royo-royo, tak senggo penganten anyar. Nganten anyar iku susah napa bunga? Bunga napa susah? Sedih napa seneng? Seneng napa sedih? Ora ana nganten kok susah. Senajan to sing tuwa bingung, beleke gula, beleke beras, beleke rokok, ana sing urut rantangan. Kiyaine diruti rantangi. Lho, sing tuwa gek bingung, nganten tetep bahagia. Aduh senengi pengantin baru, jambi tumbengi wis dan mateni lampu, jam walum bengi jare ning udari baju, jam songo bengi mesti ne i a i o kendal dapet. Oh yeah. Raken warga Kalimanggis, santan punika pengajian akbar dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana kandha maulid, ana sing kandha maulud, malah nek wong Kalimanggis kandhane mulud. Nggih napa mboten? Tidak pun timbah muludan. Wong Kalimanggis kok muni mauludan, susure yang glundung. Mau glundung. Mula ana sing kandha maulid, ana sing kandha maulud, ana sing kandha mulud, kabeh bener sing ora bener, wong sing ora gelem mauludan. Iki antar hadise. Nomor sepindah diarani maulid, maulid cara capondok pesantren artinya isim zaman makan. Zaman itu waktu, makan itu tempat. Mula wong hormat maulid berarti kudu ngerti sejarah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu, awak dhewe nek hormat maulid kudu ngerti sejarah. Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Makkah. Dinane Isnen kok Senen. Isnen ono rada apik sithik ngono lho. Kok Senen. Dinane Rolas Maulud. Ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Allah Allahumma sal ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bersama ya lebih semangat. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.
Sayyidina Muhammad. Kita harus tahu sejarah. Pesene Bung Karno jas merah, jangan sampai lupakan sejarah. Mergo wong nek lupa sejarah mesti ora genah. Contoh, anak kok lali sejarahe biyen dikandung ibu 9 wulan 10 tahun kaya apa? Kesuwen, Bu. 9 wulan 10 oh 10 dino tak kira 10 tahun. Anak sejarah dikandung 9 bulan 10 hari. Jari Al-Qur'an wa hamli wahnan ala wahnan susah di atas susah. Niki sing sanggup gara wedok, wong lanang durung ana sing wani sanggup. Nggih napa mboten? Komandane suluske meteng wis pirang-pirang taun tak lahiran akhiran. Tentara kok wetenge gedhi. Oh, salah. Nggih napa mboten? Anak kalau tahu sejarah, insya Allah tetap hormat terhadap orang tua. Contoh hamil, Bu. Nek jenengan ngandhut putra, niku ana istilah umur telung wulan diarani nyidam. Susah apa mboten tiyang nyidam niku? Nyidam niku nyirik daharan amis, mambu sego mutah, mambu minyak mutah. Lucune mambu kelek Pak ni seko sekonggo gondesel kok. Mergo nyidam. Umur 5 bulan jenenganipun hamil. Hamil niku hawane ajeng ngemil, niki luwih susah maneh. Ora ana tebu njaluk tebu nesu, ora ana jeruk njaluk jeruk ngamuk. Bengi-bengi jam rolas njaluk iwak manuk. Si lanang bablas kan kaloran, kaloran wis tutup. Akhire diwelake karo bojone, "Pak, diwake manuk, Bu, sesuk Bu wis tutup." "Manuk mau sembelih muni ngono." "Ya aja, Bu, manuk mesuk nggih tak lus-lus, nggih tak dusi." "Manuk perkutut iki lho, Bu. Dikira manuk apa?" Lho susah di atas susah. Nggih napa mboten? Nek wis terus 5 bulan hamil munggah jenenganipun bobot usia 7 wulan. Lah kok bobot bokonge amba, wetenge abot. Nggih napa mboten? Pengajian ya tak gawa, besanan ya tak gawa, sinoman ya tak gawa, ning wisi bobotan ya tak gawa. Nek jipok belanjaan sinoman pengajian aku iso mbayangke, Bu. Tapi nek pas ning wisi niki lho Pak, wetenge gedhi, pas 7 wulan wetenge gedhi, apa nek ngene ora keplenet nggih Bu? Napa jenengan nek ten wisi ngeten? Ya Allah, wahnan ala wahdin susah di atas susah. Kok ana anak wani karo wong tuwa? Naudzubillah min. Kok ana sing wani mergo piyambakipun ora ngerti sejarah. Turu mlumah kaya gunung anakan, turu miring kaya semutan. Wani turu mengkurep anakmu pesek. Ayo milih ndi? Wong wedok susah di atas susah. Susune teko meneh. Matur suwun, Gus. Nggih. Alhamdulillah.